Ini ngomong-ngomong nih, ngomong-ngomong umpama lho iki. Mama sesuk adil sudah menikah. Iya, terus. Terus mama iki ya aku mung umpama karang merencana to. Ya kan berangan-angan lho, Mas. Ayo, heeh. Mama sesuk iki pamane ndek anak ngono. Aku pengen ndek anak piro dene? Ndek anak ya pamane pun jol saka telu aku, Mas. Heh? Pun jol saka telu. Songo. Yo. Lah ngopo, Pak? Ora soleh makane kok awake dhewe. Lah piye karepe? Cukup dua anak saja, ta? Kok dua anak? Ya ora apa-apa to manut anjurane pemerintah kuwi lho. Oh, lah nek karepe sesuk Pak Dukuh jenenge sapa Pak anak ayak dhewe? Eh tergantung, tergantung nek lanang apa wedok. Nek umpamane lanang? Danang. Danang. Men tadi? Bupati. Bupati. Jenengi kuwi. Oh iya iya iya. Umpama jenengi Haswi. Ben dadi apa? Main blembung wetenge. Jenenge Clureng? Eh? Clureng? Clureng. Clureng. Aja jenenge Clureng. Lha apa? Clureng iki nyok ditinggal nganu, tinggal karo bojone. Nek tau awet, nek rabi nek tau awet. Iya lah tegese, pamane kok tanggaku kae lho. Kae tanggaku kan duwe anak. Kuwi tergantung dalam suasana apa lho jenengi. Dalam situasi pi mesti cara desa. Lah carane iki pas kuwi anake pertama kuwi to. Kuwi ndelok le lahir kuwi ning isor wit gedang. Terus dijenengi Tudang. Oh, mergo metu ning isor wit gedang. Metu ning isor wit gedang Tudang. Nek umpama ning isor wit jambu. Jadi yo tunggu ya bu, pinter tau. Nenang isar wet kelengkeng? Tukeng. Misal lain jadi apa? Tukeng. Tukeng. Nenang isar wet jeruk? Nek isar wet jeruk ini di. Diselukan ini yuk kepiye nih umat kucingan kene wis do kaya ngono kok umat kucingan kene iki termasuk wilayah yang kuwi stuntingnya itu terlalu tinggi. Lah ya piye meneh wong kabeh ya diadakan seminggu sekali makan bersama kuwi isih kurang. Nah keluargaku ki ya jane iki wis mengurangi stunting lah ning anak ya keluargaku lak kembar 6 to Pak, kowe ngerti dhewe. Oke. Kula ki anak kembar, kula lak jenenge Dina Trine Tropi. Kembar 6 ki kucing-kucing apa piye kok? Ngece apa aku yo nek kecemeng apa piye? Lah yo kok kembar kuwi ning ana jenenge kabeh. Yo kabeh. Dina Trine Tropi kabeh. Dina Trine Tropi. Tropi kabeh nganggo pi. Oh, nek sing mamane sing ngangkop pisan. Aku lak anak keloro. Heeh. Dadi Tropi nek sing pisanan ki Sapi. Sapi mergo pisanan. Pisanan. Nek aku lak keloro.
dadi Ropi'i. Sing telu-telu. Lupi'i. Lupi'i. Sing papat. Papi'i. Papi'i. Limo. Mopi'i. Limo. Mopi'i. Enem. Ani. Hei, nek limo mopi i. Limo pi i. Mopi i. Nek enam. Ani, mas dia. Limo kan enam. Wiki beda bapak soalnya. Berarti kan gue diganti 6 bae jenenge. Lah dari neruske to. Arep bantu bapakne arep diganti jeneng 6 piling. Jenenge jebul jeneng ki membawa anu ya. Berkah. Berkah membawa aura. Asma Kinaryo Jopo. Waduh bahasane jenenge dukuh ki mesti intelek kok ya. Telek sapa kuwi? Ora apa-apa intelek. Iki aja kan ngomongke santing to. Iya, ning nek yo kabeh iki mau utuh masyarakat yang sehat. Lagi. Nah. Mumpung ono Mas Aldo. Wah, ini iki bareng-bareng kita tambah program go stand. Iki merantasi gawe. Kita dak rembukan. Sing nomor 6 ora ketemu ya. Wis didane 6 piling didane. Ya dong ketemu ning ngono aku tak jenengi dhewe. Jenenge sapa? Ya urung ketemu ngono nek engko wong loro wae meneng-menengan. Kok jaluke malah aku ki ngerti nggone kuwi. Kuwi wagu nek disebut ki iki. Tajar lho kowe. Aja, aja ngono kuwi. Iki kak dhewe lak arep nyegah stunting to. Nah, yo kuwi sumarake pusing di kampung kucingan iki. Kowe nyegah stunting, stunting ki wong ngendi? Stunting ki duduk wong ngendi, Pak? Aku kok cegat. Kuwi koncone Anik Mas Diati wae lho. Stunting anak nomor 3. Nomor 3 stunting. Heeh, nomor 4 Cruring. Pat tinting. Ora iki ki adek kan stuntingan sing hidupe kekurangan gizi. Carane kurang sehat ngono kae lho. Nah, iki ben adek nang warga kucingan kabeh iki gizine terpenuhi. Piye nek dhewe iki sing biasane seminggu sekali makan bersama dadi 3 kali. Setuju, setuju. Seminggu ping 3 mangan to. Ning duwite sapa? Ning sehat kabeh, sing penting masyarakate sehat. Iya, ning duwite sapa, Pak? Loh. Seminggu 3 kali. Makanan harus sehat semuanya. Anak-anak, ibu hamil harus ikut makan bersama. 3 kali seminggu. Seminggu main dulu. Iya. Yang biayain apa? Apa wi? Tolong dalno TV itu kan. Iya ta Pak Duko. Tak kira kowe iki remote TV ku tak gone ndine ndi. Nyok disetel mbok beruk nyetel dhewe ya. Tanpa kula nuwun nyetel langsung tak mbok beruk. Lah wong guys dianggap omahe dhewe ta Pak Duko. Aku setuju Pak Duko mau ide yang bagus bahwa seminggu 3 kali makan gratis bergizi untuk ibu hamil dan anak-anak toh. Iya no. Kabeh diketapke. Cocok. Ibu-ibu sing pamane sing pengen ngewangi-wangi. Heeh. Kon ngewangi-wangi masak, kon masak-masak, heeh to. Terus engko sing bapak-bapak, karek dhewe duwe taman kampung kae. Kae dirusiki kabeh. Siap. Dirusiki nggone digawe sing sejuk, sing apik iso ngudulan anak-anak. Pamane ibu-ibu arep ndulang anake. Ngomong anake. Iso ning kono kuwi. Oh, pamane ibu-ibu ngomong bapakne. Ya ora ana ya. Ya engko bapakne ning taman ning kono kuwi engko didulang. Dadi kan jadi nek anak-anak didulang nganggo sendok. Heeh. Bapak-bapak didulang nganggo pacul. Ya jane ben mikir jenenge taman kampung ya. Aku setuju lho Pak Duko mau ini lho orang yang paling luar biasa. Gitu lho. Peduli bahwa kampung kita nanti akan terbebas dari stunting dengan ide Pak Duko dan ibu hamil dan anak-anak. Nek ra ono sing hamil, dokon meteng. Nah. Lho, lan kira ana sing ning kono mangan sapa? Iya, kamu harus. Harus. Iki nek aku sebagai kaum milenial cah nom-nom aku usulku mek siji. Apa? Makanan kan harus bergizi tapi selain itu tuh harus hygiene. Oh. Harus bersih. Waing. Kok higienitas ki lho. Hygiene, hygiene, hygiene. Harus bersih. Bersih. Nah, higienitasnya itu harus terjaga. Ya jelas no. Soalnya
bungkusnya kuwi nang jero panganan. Ya ora ono. Piye to apa iki? Ono. Panganan apa bungkusnya nang jero panganan? Ono panganan bungkusnya nang jero panganan, kowe ora ngerti mo? Lah apa kuwi? Kuwi panganan salah gedaden. Tenan ngono. Iki lho Bu. Makanan iki sok omong ibu-ibu. Jane ayu ning pluk niki. Ono panganan apa isine karo kulite malah enak kulite. Ya ora ono jenenge panganan ki enak isine bangane kulite. Kok duk kok koyo ngono to. Ono ora? Ora ono. Lah ya ora ono aku ya mung ngomong. Aku ya mung ngomong kok kuwi. Tak kira ki nek bedheke sing baku kuwi ya. Siap wae ngene lho Pak. Taman kampung disiapkan. Aning tentu saja aku kan kudu ndolek tenda dan sebagainya. Ping telu lho nek udan musime. Kalau ora tenda kudu nyewa. Danane siapke? Aku pelaksana. Oke pokoknya. Benes, pokoknya. Yang penting masyarakat kita sehat semuanya. Sehat. Dadi 3 kali lho. Seminggu dulu. Jajan.